kota. Andani kok wis. Bok sejak. Monggo Mas ke depan joget perapat. Dene to, tak paringi kok. Dek yen wis tak tukokke wujud tali sak kotane ning saiki malah ilang saisine lunga menyang endi tanpa pamit kangen apa kowe lali karo aku iki enajan regane nemen kuwi wujud tak remang jare kowe melu aku lah kok blahayu apa kurang larang pungkasane kowe nilang ning endi nggonku golek isine kotak Dosnya yang mana ini? Iki orang pengajian oleh joget. Ayo Pak. Tenang kok kan. Orang ngetake wedhus siji Pak. Ora. Yen wis tak tukokke wujud tali sak kotane ning saiki malah ilang saisine
weruh Mas. Paling weruh kuwi ana sambungan. Ope semangat dong Ope. Semangat, semangat. Jangan ngantuk ya. Metrik audio. Siang malam beli HP. Tak bukok wujud hati sak kotak neng saiki malah ilang sak isine. Waduh, Lunga menyang endi tanpa pamit lan ngabar. Apa kowe lali karo aku iki? Najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku. Jare kowe melu aku lah kok belahan. Mas Don oke banget deh. Apa kurang larang Angin iki lho Mas. sampe kowe ngilang ning endi nggonku golek isine kotak. Tukang Mas Andong Basuki, aku ora bakal yen Gusti ngeparengake mesti bali. Tapi kotak iki tak simpen tekan pati tali kotak seksi tresnaku kang suci. Tali kotak seksi tresnaku kang suci. Tali kotaknya sudah. Jebul tragedi tali kotak. Jebule ngono ya Mas tragedine ya Mas ya jenengan numbaske tapi kurang gede.